seneng sayuran disumbasi. Bayang kali pokok. Oh iya. Ki anu lek meneh kamu Mbak. Nggih, Saya saya kangen. kangen. Oh, panenan dino iki ya. Nggih. Oh, antong iki lho Bu, disumbasi lho Bu. Niku pinten regine niku? Niki pakai kalih bayame 3.000 mawon. Nek 3.000 entuk loro. Mboten. Boten 3.000 setunggal dodolan apa niki? Niki Sayur. Bu, sayur. Ayam kali pakcoy. Pinten Mas? 3.000. 3.000 Mbak, sijine 3.000 je. Larang Dara. 3.000 loro. Mbok niki ki pupuknya organik lho Bu, enggak ada penyemprotan Bahan itu. kimia. Lihat dan di situ. Ya, oke. Ya wis yuk, tumbas yuk. Mau udah bonjol tuh mau Mbak. Kelas lho Bu. Siji Mbak, ya Bulia anu waktu ini. Ya Bu Dewi dan 3.000 wis iki Mbak. Mbak gue lari ya. Nggih, sebentar. Kembalinya Bu. Itu kok kuwi semangat ya ora apa-apa kok. Oh niki sampun mboten satu sok manduk. Ini Bu, mun mboten apa bisa lewu. Matur sangat ya Mbak ya. Bu.